Oke guys, dina kiye ngecor, ngecor akeh. 200 betong polo kubik. Ye, mburine ana some ki. Doyok-doyok som terus ki. Tetap semangat walaupun gerimis dari pagi hari. Kae nang kana, Mbok. Anune wis sini, Pak. Wis sini. Apa jenenge bendrate? Nek ora ana ya golek ngisor we. Gerimis mengundang. Yo kira-kira rampung jam 4 paling jam 3. Rampung wisan yo sole separuh. Pak, bawamu nggawa apa to kuwi? Gawe apa? Teman-teman pada ngecor tuh. Ndi orang ketok. Wah, kae. Masuk yo niliki no wong ngecor gede yo. Wong ngopo? Wong delok. Pokoknya sahdu. Sahdu banget. Dek, ini dia tolong diket ke dek. Ini mau. Iya. Nih, ceklisannya. Akli. Jadi malam-malam dipanggil ke proyek. Masih ada iketan besi yang kurang sempurna. Besinya saya nyerongot-nyerongot. Kayak jenggotnya nyong. Jadi kudu ditali maning. Kayak. Iya kan? Untung ada yang story. Wayang golek dalang kita, Pak. Golek dalang. Yo. Eh, si sapa kon munggah maning siji? Wong loro. Apa wong loro karo sampean? Ben cepet. Iki wis arep tekan kene iki ngecor. Dan krimis.